Masih baru pulang masih iki perjalanan masih teko Telungagung. Tas kok nggone Prabu Montor masih. Wes nang kono guyon-guyon wonge ramah-ramah masih. Gawe konten nang kono masih. Tenan. Terus iki mengar loro-loro gawe masih. Karo tuku motor Avanza tahun 2018. Tawane piro masih? 100 barangnya ori jan orsinil kabeh masih. Tapi kono isih penak jak hitung Prabu Montor. Wonge penak jak hitung ya penak, pelayanan ramah nang ngono kuwi tenan. Lego masih dikane piro akhire masih? 105. Lego 15 juta masih. Gone Prabu Montor. Wes lek nang kono iki mau mangan ora bakal keluwen masih. Kopi siap, mangan siap. Lah aku nang kono sik sak jam wis dingoni pindho masih. Peh ya kuwarekeng pol ae dhewe. Jan apik tenan Prabu Montor masih. Wes, lah golek motor masih aja ngolah ngalih nggon. Nggone Prabu Montor masih. Peh barange istimewa. Prabu Montor iki omong apik ya apik, elek-elek. Jan kena digugu Prabu Montor iki. Tenan. Jajal masih gone Prabu Montor lah trimo mangan los ngombe wis sir kopi sir teh los sir golek motor rono jan wis milih jenis motor opo oleh masih enek ning kono tur nang kono sampe ndelok-ndelok tok kuwi lho nang Prabu Montor ora tuku ya oleh masih nang kono cash masih nang kono aku mau tukune cash nang kono wes istimewa wong ramah-ramah wedoke jan aduh ayu masih wis aja lali lah golek motor nang gone Prabu Montor mobil jenis opo duwe sampean piro iso nglayani ngono wis cukup sakmono masih impone matur suwun.